Raden Arya Werkudara. Nyoto lamon satrio inge judi pati aman-aman gua kenang pecut ya aman minggir prakasa gagah luhur kodeku simbar dada yen ngendika garam garam beda gogor uhor dasar satria prawira rama eling kula eling dunungane wong wejati eling eling waliya panjeneng eling eling waliya dunya eling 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 wong eling waliya maning kones Thank you.
Sing duwe hajat kenteng panggung mriki.